Genahe terwelu apa tikus? Tikus ya kaya tikus sih kaya terwelu. Ya, sun ya, Bu ya. Lah ngapa? Ya sun ya. Ngapa? Ya suwun ya. Iya, iya. Oh, berarti mbokne terwelu wong dimeni iya, ngono disuwun ya iya, ngono berarti mbokne terwelu kowe. Ya ora, lah kok disuwuni rak ya muni iya ta. Lah iya nyatane nek aku tikus berarti nek aku misun ya Bu iya ngono. Lah kono meni iya ngono kok. Berarti terwelu ra iki. Aku ora arep masa ngetokne kowe iki. Lho, Lah ngopo? metu dhewe no aku. Wis gedhe kok kok Heeh. ditokke. Ya wis gedhe iki wayah metu dhewe ya Mas. Gedhe wayahe metu dhewe ya Mas. Nggih. Mas Gading yo asal aja terprovokasi Lah. terprovokasi karo sing jenenge Gareng Widi iki. Iki mergane mantan anyar, Mas. Dadi Nah. jenengan rasa melu-melu omongane iki ya. Jenengan rasa Lah kula niku sak video call kali Mas Gareng kok. Ora apa-apa Mas, ya awake dhewe selalu berkomunikasi. Nggih. Sok takon piye kabare Mas Nggih. Gareng, kamu ya sehat. Mas Gading mayang nanti ning Gunung Kidul. Kayak wingi ki Gunung Kidul wayangan akeh tempat. Nggih. Logo iki paribasane entek ya to Mas. Nggih. Nganti ki sing ngendang iki Wahyu Cegrek iki wayangan wis tregek. Mriki ya oleh anu piye ya. Kalau wingi niku pas kula VC karo dhewe niku terus diangkat iku sik Mas iki lagi ora slow kosek lagi karo apa? gambare ku obah-obah. Lah ngopo kuwi? Lah aku ya ora ngerti. Mas, kowe ya termasuk Mas, Napa? Mas, Nun. kuwi ya kegiatan. Lah, kula kan terus paham terus tak nunul nggon tombol abang. Tombol abang nyatane yo VC meneh kok ya. Lah Ming takon. Piye wis urung? Urung. niku terus tak live streaming. Lho Ngarang iki derek Donga, sowan donga, Nggih. wonten keluarga. Terah sapa mau Mas? terah Mbah Yastro Diarmojo. Nggih. Kagem keluarga Mbah Terah Sastro. Mbah Yastro. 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 Panggilane Mbah sapa sih? Mbah Mbah Yastro. Yastro nggih. Nggih. Mbah Yastro. Pokoknya niku mugi tansah pinaringan kesehatan nggih. Amin. Kesehatan, lancar rezekine, rezeki ingkang berkah lan barokah. Iki yo dienggo masyarakat Getasan kene kabeh. Getas. Tas. Getasan ki kono Nek Banten. getasan iki Mbak Risa ya. Kuwi getas. Getas tok. Masyarakat getas nggih mugi Bandung tansah gede. pinaringan sehat, bagas Amin. waras Amin. dayanipun ayem toto titi tentrem kemahri pala jinawi. Amin. Nggih, Bagune amin. awake dhewe wis ndongake to. Kathah rezekinipun panjang yuswa, mugi-mugi saged nerasaken perjuanganipun para sesepuh ingkang sampun sumari wonten ngarsanipun Gusti. Nggih, amin. Nggih. Niki nggih matur nuwun kagem Mas BG kalian Mbak Endah lantaran beliaunya berdua saya saged sowan wonten mriki. Nggih. Mriki turine nggih setiap tahun wayangan Mbak Endah? Boten Boten nggih. setiap tahun? Tapi nggih udah dua kali di sini ya. Sampun oh nggih. Yo iki bahasane kene iki mau iki aku lagi teko. Nah, Mbak Tati ndak. Mbak Tati ndak iki maksudnya apa to iki kok ngono? Mbak Tati ndak ki nek cara Temanggung ki Mbak Tati ndak. Ngono ki berarti Mbak Tati to. Nah, Oh, dadi mangki nang kono ya ana muni telo, dhek kowe telo ngono iki. Telo ki jane apa to? Telo ki cantik. Oh, cantik. Nah. Oh. wah Mbak Tati Mbak telo Telo banget. ki berarti Mbak Tati cantik. Ya. Oh, berarti aku memang telo sekali. Nah. Wih, Oh, nah iya to. Wih. Iki sing jenenge Mbak Tati telo. Oh, telo berarti ibu-ibu niki nggih telo-telo sedaya. Niki sindene ya telo-telo kabeh, atau Mas? ora. Nek Emang apa? telo ki khusus bintang tamu. Nah, nek telo kuwi khusus bintang tamu nek ngono Kok kuwi. iso lho jare cantik. Iki sebutan istimewa. Oh, atau Mas, Nggih to? nek cara nih telo ki nama kebesaran keistimewaan. Nah, Nek cara yo DIY. Nek cara Temanggung yo nek telone iki yo kuwi khusus bintang tamu. Berarti iki ora telo. Ora telo. telo kuwi khusus sing arep buri padha. Nah. Kuwi Maksud maksudnya gua arep buri padha. Lah aku ki Telo. bingung e. Nek Iki madhep kene kok rambut tok batinku. kok ya ora iso bedake to, Mas. Ngarep apa mburi iki kok ya iso nek kurang cetok nang nggon aku tak duduhi antarane ngarep karo mburi ben iso bedake. Benjang mang Sherlock mawon. Oh, Mas kudu ngerti to, Mas. Dereng ya? Mosok wong tangga desa iki kok. Ngerti apa ora? Sherlock itu Mbak. Ndak Iya. keblasuk aku.